bengi iki kabeh guru do sibuk ngrampungke rapat. Kok malah sampean klitian nang kene? Sesuk murid nek do tampa rapat arep do nampa apa? Kok ngono kok guru? Gong iki dewaning para dewa. Ora wedi aku ki gentone para gendro. Nameng ditandhike karo dewaning para dewa ora muntir. Ora wedi aku. Yen ngono kita wani karo kadewatan. Apamu sing tak wedeni? Bagong, sapa ingkang wani karo para dewa, papane bakal tak besmi. Oke, ora masalah. Gong, dibesmi iki diapane? Embo. Petuk. Dibesmi iki diobong. Lho, lah diwas muni oke aku. Padha karo sampean arep gawe kapitunaning rakyatku. Awi duka. Duku ing para duka iki aku. Nameng umuk dewaning para dewa iku ngopo? Iki duku ing para duka. Rumangsane ketuane duka sak Karang Kadempel. Ya, Pak. Heeh.